Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti lan maneka warni sih pitulungan dalem tumraping kula panjenengan ingkang ketingal lan ingkang boten ketingal. Wonten ing syahadat utawi sembayangan kawula pitados ingkang ruwa, kula panjenengan jejering pasaman suci pitados menggaing maneka warni sing ketingal lan sing boten ketingal. Milane awake dhewe wong Katolik ora pracaya anane memedi, anane roh-roh alus. Menika mengingkari utawi mblenjani kapitadosane awake dhewe, termasuk kados pundi kula panjenengan nggih pitados dumateng Santo Santa, para suci lan para malaikat ingkang boten ketingal lan sacara istimewa, sacara rahasia sesideman paring pitulungan lan pangayoman dumateng kula panjenengan. Lan ing dinten menika kula panjenengan mengeti sacara wajib para malaikat pamomong utawi para malaikat pelindung. Para malaikat menika dipitados dening pasaman suci dados lantaraning Allah anggenipun ngayomi lan nuntun kula panjenengan sacara sesideman supados kula panjenengan lumampah wonten ing margining kawilujengan. Boten kraos dinten menika sampun ngancik dinten ingkang kaping kalih ing wulan Oktober. Biasane wulan Oktober menika dados wulan Rosario. Kula panjenengan sacara mirunggan sembayang Rosario nyuwun lumantar Ibu Kenyok, Ibu ingkang suci lan nggadhahi papan sing mirunggan wonten ing gesang kula panjenengan pasaman suci. Ibu Maria ugi dados santa ingkang boten ketingal ning kula panjenengan pitados ngayomi nuntun kados ibu supados kula panjenengan sami jejering putra tansah ginanjar wilujeng sehat rahayu ayom-ayom tentrem lan saged kanthi pantes nampi nugraha kawilujengan lan sedaya berkah saking Gusti. Menika nggih dados salah setunggal perangan iman kapitadosan kula panjenengan dumateng sih kawilujengan Allah sing boten ketingal. Menggaing malaikat pamomong utawi para malaikat pasaman suci paring piwulang sacara resmi, Bapak Ibu para kadang kinasih saged maos wonten ing Katekismus Gereja Katolik mirungganipun nomor 303 doso sekawan ngantos 303 doso 6. Kula wacaaken saperangan. Wonten ing nomor 303 doso sekawan dipun serat mekaten. Sampai Kristus datang kembali, pertolongan para malaikat yang penuh rahasia dan kuasa itu sangat berguna bagi seluruh kehidupan gereja. Lajeng ing nomor 303 doso gangsal dipun serat mekaten. Dalam liturginya gereja mempersatukan diri dengan para malaikat untuk menyembah Allah yang Maha Kudus. Ia minta bantuan mereka dan merayakan terutama peringatan akan malaikat tertentu, Mikael, Gabriel, dan Rafael, dan para malaikat pelindung yang suci. Lajeng wonten ing nomor 303 doso 6 dipun serat mekaten.
Sejak masa anak-anak sampai pada kematiannya, malaikat-malaikat mengelilingi kehidupan manusia dengan perlindungan dan doa permohonan. Seorang malaikat mendampingi setiap orang beriman sebagai pelindung dan gembala, supaya menghantarnya kepada kehidupan. Sejak di dunia ini dalam iman, kehidupan Kristen mengambil bagian di dalam kebahagiaan persekutuan para malaikat dan manusia yang bersatu dalam Allah. Saking katekismus Gereja Katolik menika ketingal sanget kados pundi pasaman suci pitados bilih wonten malaikat ingkang mengelilingi ngupengi awake dhewe saben tiyang ingkang nuntun marang gesang. Menika malaikat pamomong utawi malaikat pelindung. Kapitadosan menika kula kinten laras utawi trep kalian menapa ingkang dipitados diyakini dening simbah-simbah rumiyin bilih saben tiyang menika nggadahi sedulur sing tansah asung pitulungan, ya kuwi sedulur papat kalimo pancer, kakang kawah adi ari-ari sing saben dina lairan ya kuwi weton mesti dipertekdi memulih dicaosi sesaji supados menapa sedulure awake dhewe menika nggih tansah ngewang-ewangi, tansah asung pitulungan, tansah ngayomi lan bengkas sakataing reribet pepalang ana ing uripe awake dhewe. Menika sacara kejawen, sacara iman kapitadosan awake dhewe nduweni malaikat-malaikat pelindung. Mila nggih sae menawi tansah diperteni, tansah disembayangake, tansah disuwuni pitulungan supados para malaikat menika nggih nek awake dhewe sing ngrasake ya diajeni, diregani, anggenipun tansah ngayomi lan mitulungi kula panjenengan. Gusti Yesus piyambak paring pitedah bilih wiwit jamane lare-lare para malaikat menika tansah mitulungi lan tansah paring pangayoman. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 18 ayat 1 ngantos dumugi gangsal kalajengaken ayat 11. Nalika samono para murid padha sowan Gusti Yesus lan matur mangkene, miturut Gusti, sinten ingkang luhur piyambak wonten ing kratoning swarga? Gusti nuli nimbali bocah cilik dipapanake ana ing tengah karo ngandika, aku kandha sakbenere yen kowe ora martobat lan dadi bocah cilik ora bisa mlebu ing kratoning swarga. Dadi sing ngasorake awake kaya bocah cilik iki yaiku sing luhur dhewe ana ing kratoning swarga, lan sing ngukup bocah cilik kaya mangkene iki atas asmaku iku ngukup aku dhewe. Mula dingati-ati, aja dupeh cilik banjur kena diremehake. Awit aku kandha para malaikat ing swarga tansah padha nyawang wadana dalem Hyang Rama ing swarga. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah
ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil menika sami kalian waosan Injil kala wingi ing pesta Santa Teresia saking kanak-kanak Yesus. Mung ditambahi setunggal ayat bab malaikat ingkang tansah nyawang wadana dalem Allah ing swarga. Injih menika malaikat sing ngayomi ngampi-ngampingi lare-lare alit. Mila para murid dikersakake ampun ngantos ngremehake mung merga isih cilik. Nah menika tentu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Biasane awake dhewe sing wis dewasa, sing wis langkung sepuh tumraping lare-lare ngremehke, ngasorke, alah bayi wingi sore iso apa. Lan wonten ing maneka warni peran lare-lare kadangkala ya isih awake dhewe mingkih. Umpamane wonten lare-lare sing tugas lektor utawi mazmur, apa ya iso, utawa mimpin sembayangan kadangkala awake dhewe ya ora yakin apa ya sembayangane kuwi mentes mandi. Lumantar sabda dalem Gusti dinten menika kula panjenengan kaajak bilih malaikat tansah ngayomi ngampi-ngampingi boten namung tumraping awake dhewe sing wis dewasa, sing wis sepuh, sing wis rumangsa suci, sing wis rumangsa akeh perane, ninggih tumraping lare-lare. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.